Dadi mlakun rika teka omah menuju masjid niki langkah demi langkah ditumbas kali Allah Ta'ala. Lungguh ndika, lungguh niki mulai wau sampai mengke bubare ditumbas kali Allah Ta'ala kelawan swargane Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kula kalian niki dagangan amal hang numbas Gusti Allah. Gusti Allah numbasin damel swarga. Imam Ghazali sanjang terus Imam Ghazali wong dagang niku paling boten ada 3 syarat. Siji modal, loro bati, telu ojo sampai rugi. Imam Ghazali sanjang ngoten, siji modal, loro bati, telu ojo sampai rugi. Dagangan teng Gusti Allah modal niku napa modale? Modale salat 5 waktu niku modal. Jadi paran maning kelawan berjamaah niki modal yang utama nih, jamaah sholat 5 waktu. Dulur ndika kapan sholat yakinkan kalau sholat Anda tuh pasti diterima, ojo ragu-ragu. Boleh kapan ragu-ragu niku bisikan setan, alladzi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. Kapan riko mulai ragu-ragu, imam kadang wis rukuk, makmum magi usolli gitu. Imam wis rukuk magi usolli, sing mari-mari. Pokok awak riko suci teko hadas gede hadas cilik, pakaian riko suci dan auratnya tertutup, tempat sujudnya suci, sah, pastikan sholat Anda niku diterima. Kula ngomong ngeten iki bukan tanpa dasar dulu. Dasar kula hadis qudsi, ana innadzonni abdi, saya sesungguhnya saya terserah prasangka hamba saya. Jadi Gusti Allah ini terserah sokon diko nyongko, kapan diko nyongko diterima, kapan diko ragu-ragu nggih ragu-ragu. Para mana nyongko yang diterima. Wis yakinkan kapan sholat mesti diterima. Nyane yang ragu-ragu. Ragu-ragu usolli yang mari-mari. Wudu nawaitu sampai entek banyun, sampai entek banyun. Dulur, kula kurang sependapat enten mubalek pidato ngeten, sembayang eling sawah, sembayang eling kantor, sembayang eling gabah di PP, sembayang eling pasar. Kapan waktu sembayang eling kantor, eling pasar, eling kebunan, eling PP-an hing diterima sembayange iku arane hing khusuk. Kula yang sependapat. Dulur, kapan nemu balik pidato ngoten niku akhire kang sembayang, kang ragu-ragu dibisiki setan memuni ngeten, kesuk leren bene makin diterima gitu. Wis setan bisiki diragukan, wis gediku ana mubaleke pidato ngoten pisan nggih mboten? Mboten usah ngoten pun yakinkan mesti diterima. Ana dene waktu rika waktu salat kok rika mage eling kantor, kok rika mage eling kebunan, kok rika mage eling sawah, kok rika waktu sembahyang eling PP-an.
innallaha ghafurur rahim. Sak temene Allah zat kang nyepuro lan Allah zat kang kasih sayang. Di sepuro dosan riko eling sawah, eling kantor, di sepuro riko bisa metu teko umah jamaah subuh niku wis hebat lho. Bisa ngalahkan setan riko wis berarti. Nggih mboten? Riko krungu wong azan Allahu Akbar, Allahu Akbar, kok reko tangi, setan nu gregeten lho. Aja tangi, turu maning, melungkur maning, aja tangi, turu maning, gandul, digandul reko tetep tangi, setan masih berharap be iki mlakukan jeding, muga-muga nguyuh tok lari, marek nguyuh turu maning, muga-muga nguyuh tok, reko mlakukan jeding, geduk jeding marek nguyuh wuduk, setan mana mari biangkor, najis wuduk lari najis, muga muni gitu setan, wis diku marek reko wuduk, udan terus jar setan, worong nang masjid, worong guys, udan terus, goleki payung, heng tambah gregetan setan, goleki payung, wis udan magi arep nang masjid goleki payung. Riko metu nggo payung niku riko menang ngalaken setan sedulur, hebat niku niki pun. Menungso top niku niki pun, nggih mboten? Kari-kari geduk masjid hang pidato yang diterima leren benes. Wis ojo katik pidato ngoten mun. Yakinkan kalau sholat Anda pasti diterima, nggih mboten? Aja ragu-ragu pun nggih. Dadi enak akhire sholat tidak jadi beban Anda, tenang akhirnya, nggih betul. Jangan sampai ibadah jadi beban, jangan. Mereka kapan usoli kan jadi beban akhirnya, ragu-ragu. Usoli. Imam wis rukuk, maki usoli tok, kolok kira-kira. Cukup iku niki modal yang paling utama, jamaah 5 waktu. Dulur, diundang bupati nang pendopo, undangane jam 8, jam 7 bek pendopo padha teko kabeh ngatekaken undangane bupati. Undangannya jam 8, jam 7 bek. Diundang Presiden Jokowi, undangane dino Selasa, Senin salin itu. Adus sabun Lux siji dintekaken. Sabun Lux dintekaken. Odol disedot sampai entek. Odol sampo sak botol tublek kabeh itu. Boleh ngundang undangan Selasa, Senin niku salin wis golek klambi yang paling apik. Dulur, kapan riko krungu swara azan iku asline undangan langsung saking Gusti Allah. Mestine kapan Gusti Allah ngundang riko jam 4 kon jamaah subuh, mestine paling ndak setengah 4 iku tangi wis teko nang masjid. Ngatekaken undangane Gusti Allah. Syekh Sufyan Sauri diangkat jadi wali yang top, keramatnya tinggi sekali, keramatnya beliau niku goro-goro Syekh Sufyan Sauri ngatekaken undangane Gusti Allah. Setiap datang ke masjid setengah jam sebelum waktu beliau sudah iktikaf di masjid. Syekh Sufyan Sauri. Dulur, riko duwe anak buah. Anak buah riko omongi setiap jam itu kon buka tuku riko. Pokok jam itu celuk bukaan tuku. Nggih. Angger jam itu, bukaan tuku Angger jam itu, bukaan tuku Iku lumayan wis dibuka.
Tapi anak buah riku iki luar biasa. Durung jam 7:30 dibuka sulung. Juragan durung nyeluk mak gitu lho. Juragan durung nyeluk dibuka sulung 6:30 iku. Juragane karing gatekaken mari. Entah bayi Bernard gitu. 6:30 dibuka dewek durung sampai enceluk buka hulung. Durung sampai diceluk ambil Gusti Allah durung ana wong adan teko hulung. Nggih mboten? Adan durung muni teko sulung. Jare malaikat karing gatekaken lari ambil undangan Gusti Allah durung diceluk teko sulung. Riko ngundang tonggo slametan nang omah Riko. Undangane jam 09.00 isuk slametan. Kok Riko teko jam 8. Tuan rumah niku seneng, murung seneng kok gatekaken lho. Dek karing gatekaken nang isun, ngundang jam 09.00. 08:30 wis teko karing gatekaken. Iku demen tonggo. Diundang tonggo jam 09.00, angger teko jam 10. Wae wong Madang buru teko. Iku tonggo-tonggo bangkeles. Aja maning ngundangi kowe wis mesti kasepan takon wis. Aja diundang angger wae mangan buru teko raine iku. Aja diundang. Makanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipuntang lati kali sahabat Kanjeng Nabi, jenengan benjing dina kiamat iku niteni umat jenengan iku kepundi carane? Mulai Nabi Adam sampai hari kiamat kan triliunan manusia itu. Terus jenengan nengeri niku umat jenengan niku kepundi carane nengeri umat jenengan? Enten umat Nabi Musa, enten umat Nabi Isa, enten Nabi Nuh, Nabi Harun pun sampai niteni kepundi? Jare Kanjeng Nabi, gampang. Titenane umat isun niku gampang. Min atharis sujud. Tanda sujud wajah niki mencorong. Bersinar wajah umat Kanjeng Nabi ini. Yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Jadi dina kiamat ana wajah kang bersinar, ana kang butek. Umat Kanjeng Nabi kang ahli jamaah, ahli sujud bersinar wajah. Ana kang kelip-kelip sinare kaya lintang kelip-kelip. Jare malaikat umat sapa sira le umat Nabi Muhammad malaikat wajahira kelip-kelip kaya lintang amal sira paran malaikat pokok enten swara azan kula langsung wudhu langsung berangkat teng masjid teng langgar ngatekaken nang waktu ira ngatekaken nang waktu ira dadi azan niku langsung wudhu nggih. Ana maning umat Kanjeng Nabi kang mencorong kaya ulan, lebih barak. Iki kok lebih barak iki? Malaikat takon, umat sapa sira? Umat Kanjeng Nabi malaikat, kok lebih barak kaya ulan? Malaikat, kula tasik selawat niku. Wudu empun. Dereng sampai adzan teng masjid. Assalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin ya Rasulullah mirip nang radio terus. Kula sholawat niku pun wudhu pun malaikat lebih menggatekkan kamu ini. Lebih nggatekaken kapan hangkaya lintang azan buru wudhu iki tasik sholawat iki make sholawat terus nggih kula suci pun kula niki berangkat pun masyaallah ulane kaya ulan wajah sinare ana maning lebih barak kaya srengenge itu kaya srengenge padang. Malaikat takon umat sapa sira? Umat Nabi Muhammad malaikat. Parna malaira. Ki kula niki pokok qiraat niku teng masjid. Qiraat dugi kula pun masjid tasik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
kula pun teng masjid pun iktikaf pun waduh lebih ngatekaken mulane koyo srengenge sinare wajah ira. Tapi yang paling wakil dulu wol pirang-pirang butak gempung-gempung wajah. Malaikat takon kamu orang umatnya siapa saya umatnya Nabi Muhammad. Malaikat well kalau kamu umat Nabi Muhammad kenapa raimu kok celeng? Malaikatnya rada bisa bahasa Inggris dulu nggih. Malaikat kula rumiyin teng donya mboten nate sujud, mboten nate wudu. Oh well. Berarti kamu orang umat yang cengkal. Ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin. Apur dilebokaken neraka sakor padha njawab kang dilebokaken neraka qalu. Kapan qalu berarti kan jakakean dulur nggih nggih. Kapan qala dhewek kan kapan qalu niki kuwatah berarti jakakean. Lam nakum minal musallin. Kula rumiyin teng donya hing tau sembayang. Malaikat raine malaikat malik keras terus. Aku orang sembayang ini karena kesibukan saya. Malaikat saya ini kan miliarder. Malaikat hidup saya itu sibuk dengan bisnis dan bisnis. Malaikat kenapa kamu tidak sholat? Saya kan pejabat penting. Malaikat waktu di dunia ini ketika menjadi pejabat penting kan dikawal kemana-mana karena sibuk saya meninggalkan sholat. Apa kamu tidak pernah tahu, tidak pernah mendengar kalau orang hebat, orang kaya, orang top, raja itu adalah Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu kaya, raja, hebat, tapi tetap ibadah kepada Allah. Hiro menggedugu bayan hing sembiang ini terlepas matai. Ya Allah, gue sama maning burinir aku, sama maning saya malaikat artis, artos. Saya tiap malam tampil dari TV ke TV. Malaikat dari TV One ke RCTI, dari RCTI ke saking sibuk saya tampil. Malaikat karena saya cantik laris diundang kemana-mana sampai saya meninggalkan sholat. Malaikat, apakah kamu tidak mendengar orang cantik itu Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha? Kalau Kanjeng Nabi manggil beliau Makhlan ya Khumaira, cantiknya Sayyidatina Aisyah asli. Hira waktu ayu asli dempulan. Malaikat dempulan. Mantun miniko kelai nggih, marek kelai pipo baran FIFA nggih, pipo brek dulu nggih, FIFA luwene kersane mertep luwene dosi njune mripat nggih. Ana Pak sido nggih sampai dosi nggih. Dadi ro ayune palsu nggih. Ro ayu palsu gitu ning sembayang raine ro kene. Ya Allah, mulane sesibuk apapun hidup ini jangan pernah meninggalkan sholat 5 waktu. Nggih mboten? Kata Imam Ghazali ini modal. Kalau orang dagang ini modal, sholat 5 waktu itu modal. Ojo pati nuruti repot dulu, masa mari-mari nang donya iku wabeh niku repot. Yang tidak repot hanya satu,
ketika masuk di surganya Allah Subhanahu. Nang dunya pundi sih kang mboten repot, kabeh niki repot nggih. Aja terus gara-gara repot ninggalaken salat. Mana yang ndak repot? Arep mangan kudu megawe, repot. Mangan warga ngising, repot. Kaken kacang asam urat iku. Mana yang ndak repot niku? Mangan iki wedi, mangan iku wedi. Yang ndak repot hanya satu, kalau sudah masuk di surganya Allah Subhanahu, selama di dunia tempatnya repot. Ojo sampai duwe alasan gara-gara sibuk terus sing sembahyang. Ojo dulur, rugi reko getun reko. Apa mbok sing sembahyang mbok repot Pak Yai, repot paran mateng 9 wulan Pak Yai, ajeng sujud sengkil weteng niki. Kapan sembayange? Ngane lahir keren Pak Yai. Nggo lahir ing sembayang keting wani kula Pak Yai. Masih ron titeni ro ya. Liotino liwat kono maning, kemples diku wetenge pun lahir Pak Yai, enteng pun Pak Yai. Pirang wulan wis lahir? Pun 1 wulan Pak Yai. Wis sembayang, duwe anak tambah repot niku Pak Yai. Wis wudu ngompol anak kula niki Pak Yai, kula gendong lara nyusoni napa. Kapan sembayange? Mane kelas 1 MI keren Pak Yai. Kapan kelas 1 kan mungkin mboten ngerepoti kula, mangan-mangan dhewek, ngising-ngising dhewek, nguyu-nguyu dhewek saged mboten ngerepoti kula. Engko kelas 1 anake ira sembayang keting wani kula Pak Yai. Hati-hati ro ya ndika niku ngomong ketang-keting tok ira. Lihat ini liwat kono maning kari sepil mairo rabin kula teng kantor Pak Yai megawe anake nang ndai pun kelas 1 SD Pak Yai, alhamdulillah hira wis sembayang meteng maning kula raine ira gede kutok mulai sore kolok ira iki muter nang kono tok ira iki ya. Oh ngasane sembayang-sembayang ira iki gede kutok ira iki ya. Aja dulur nggih. Para bapak, para sedherek ingkang kula hormati, ingkang kula cintai, pun niki modal. Nomor kali bati. Terus Imam Ghazali duwe modal lan bati. Wong dagang kudu bati. Kersane bati kepundi? Imam Ghazali sanjang lakonono amalan-amalan sunnah. Mane bati, qobliyah, ba'diyah, duha, tahajud, deres Quran gitu nggih. Ana rezeki lar yatim disantuni, fakir miskin duweni, kersane angsal bati. Sak mampune pun sak mampune. Mampu tahajud 2 rakaat, apik dulur sae pun 3:30 niku tasik nutut tahajud. Ya kapan bisa kados Sayyidina Ali, ya hebat. Sayyidina Ali niku salat bengine niku 1000 rakaat. Kuat niku. 1000 rakaat niku Sayyidina Ali. Kapan yang kuat kok Sayyidina Ali? Nirwa Sayyidina Utsman bin Affan. Sayyidina Utsman bin Affan niku jarang salat tahajud, salat witir sak rakaat tok. Jadi begini ku cuma sholat witir 1 rakaat, tapi surate atam Quran. Surate atam Quran. Sak hataman pun ngadik niku sak hataman gitu. Mereka bisa niru Utsman bin Affan, bisa niru Sayyidina Ali. Kapan bisa niru wong loro niku? Niru kula 2 rakaat. 2 rakaat marek salam sembahyang maning witir 1 rakaat pun cukup pun niku pun wis iku tandane oleh yatir kok wis nggih. Nggih modal wis oleh jamaah 5 wektu nambah-nambahi bati ngelakoni amal sunnah. Muga-muga sakit nggih Allahumma. Sayyidina Utsman mung 1 rakaat tok witir tapi ketiku ngatamno
Quran ya pileng riko terus riko aja ngatamno Quran dijak tarawih 23 rakaat ben bulet angel masalah riko parmaning imamnya rada kalem ngalih gitu gua kok sapa iku anu wis ngalih langgar kono ben suwi kuwi gitu gua golek kang imam cepet-cepet oh nomor 3 kapan wong dagang ojo sampai rugi nggih mboten kersane mboten rugi kepundi terus Imam Ghazali hindari maksiat dohono larangan-larangane Gusti Allah dohono larangane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mane mboten rugi para maning akhir tahun kesuk bengi dulur wis aja kadek milu aja kadek milu gitu wis iktikaf nang masjid zikira maca selawat riko yen bisa nang masjid senang omah deres Quran ta mane riko nglakoni amal setahun kaapikan wis oleh badi ku aja sampai ditutup kelawan rugi nggih betul nggih eman nggih modal 5 waktu amalan-amalan sunnah mian oleh biadi kula eling Gus Dur ditakoni open house teng daleme Gus Dur takoni Gus gimana Gus hukumnya orang sholat baca usolli Gus Dur jawab di dalam sholat tidak ada usolli loh tapi orang-orang NU kok ngelakuinnya anu Gus baca usolli oh itu di luar sholat itu tidak di dalam sholat ya. Kalau di luar sholat jangankan usolli baca komik tidak apa-apa ya. Usolli itu di luar sholat bukan di dalam sholat. Kalau di luar sholat jangankan baca usolli, baca komik tidak apa-apa yang mau di luar sholat. Enteng jawabannya. Setelah sholat orang-orang anu Gus, orang-orang itu wiritan, habis wiritan salaman-salaman. Ada dasarnya Gus? Tidak ada. Loh, kalau tidak ada dasarnya Quran hadis tidak ada. Kok dilakukan oleh orang-orang NU Gus? Itu kan di luar sholat itu. Selesai sholat itu tidak apa-apa, selesai sholat kok. Selesai sholat ngising juga tidak apa-apa ya. Jangankan wiritan, ngising tidak apa-apa ya. Sudah di luar sholat kok ya. Nggih betul? Di luar sholat pegang HP juga tidak apa-apa ya. Sudah di luar sholat. Arab wiritan, Arab maca Quran, Arab salaman-salaman. Yang tidak boleh salaman-salaman di dalam di luar sholat tidak apa-apa salaman-salaman riko ngising pening baran-baran kolok kira-kira yang tidak boleh di dalam sholat di luar tidak apa-apa tidak perlu hadis, tidak perlu dalil di luar sholat kula nu nate ndamel akik niku wedi usume akik niku niku marek mudhun pengajian kan dijak mangan nabi panitia mulai kula ngaji nu enten tiyang ngeliriki kula mah ngeliriki akik kula niku akike virus kate gedhi lho kok dilirik terus kula krasa dilirik tiyang niku kula mudhun dhek milu mangan mangan wis marek iku mor-mor takon ngeten Pak Ustad saya mau tanya apa hukumnya pakai akik besar dan apa khasiatnya kok sampean pakai akik besar nggo nyontok rai niron tuh langsung meneng plek kari goblok kira ono wong nganggo-nganggo ditakoni hukume waran kira Dulur ingkang kula hormati, ingkang kula cintai, dadi kesuk bengi mboten usah tumut-tumut aneh-aneh, nggih mboten? Wis marko nang Gusti Allah njaluka
muga-muga tahun 2022 kula kali sampean ibadah tambani kadumateng Allah Subhanahu wa taala. Allahumma muga-muga tahun 2022 kula kali sampean sak keluarga paring ana sakinah mawaddah warahmah rumah tanggane. Muga-muga anak-anak dadi anak kang saleh lan salihah. Kan ngoten terus nggih? Nggih. Mboten satu mut macam-macam benjing dalu niku kegiatan keagamaan kita galakkan, marek teng Gusti Allah kita tingkatkan, mene ojo sampai rugi ketika kita sudah melakukan kebaikan-kebaikan selama setahun niku. Nggih mboten? Nggih. Modal wis dilakoni, badhe wis ulih, ojo sampai rugi. Hindari hal-hal yang maksiat, hindari hal-hal yang dilarang oleh Allah. Mane ojo sampai rugi. Insya Allah kapan dawuh Imam Ghazali ini kula kali sampean lampai, insya Allah sak mampune dulur. Yang penting modal mau amalan sunnah sak mampune. Mampun riko kepundi sak mampune mawon. Hing usah ngoyo, hing usah meksa. Lan kula kali sampean tetep husnudzon dumateng Gusti Allah. Apapun yang terjadi itulah yang terbaik buat kita dari Allah Subhanahu wa taala. Sore Banyuwangi PPKM kados ngoten, wis paten ujiane ngoten sang Gusti Allah. Malah dulur Nabi Isa niku mengatakan hari itu kan hanya ada 3. Hari itu hanya ada 3. Kapan menurut itu kan setahun, suwi setahun. Nabi Isa pendek sekali. Hari itu hanya ada 3. Satu hari kemarin, hari sekarang, hari esok. Hanya 3 itu sudah hari itu. Maka hari 3 ini jangan sampai disia-siakan. Hari kemarin ada apa hari kemarin? Reko dewek hangeru. Sore nang Amerika ono paran. Teng kula sore ono paran. Saya sendiri yang tahu. Hari kemarin. Sampean aktivitas apa hari kemarin? Sampean yang tahu. Hari ini ada apa? Ngaji bareng Ustadz Gufar. Hari ini. Nggih mboten? Semua kita tahu. Hari esok ada apa? Tidak ada yang tahu. Tidak ada yang tahu. Yang tahu hanya Allah. Munggone wong Semeru eruh kesuk gunungnya meledos dulu. Saiki kira-kira ngungsi wong-wong itu. Kesuk gunungnya meledos. Ayo saiki ngungsi. Munggone eruh kesuk meledos. Ternyata hari esok tidak ada yang tahu kalau akan meletus gunung itu. Nggih betul? Munggone wong Aceh niku ngerti kapan kesuk ono tsunami, mungkin hari ini dia akan mengungsi. Ternyata wong 250.000 kesuk ono tsunami, ndak ada yang tahu, sehingga ndak ada yang ngungsi. 250.000 niku dudu wong goblok-goblok, ono tentarane, ono polisine, ono ustate, ono DRS, ono sarjana-sarjanane sampai sarjono. Nggih, wono camate, wong pinter-pinter kabeh dulur. 250.000 tiang hengeruh kapan kesuk ono tsunami. Nggih mboten? Bisa goblok kabeh tiang niku. Hengeruh nggih. Karena hengeruh ngono ngungsi nggih. Munggone roh kesuk ono tsunami, sekarang ngungsi. Hari esok ada apa? Kita tidak ada yang tahu. Apakah kita besok masih hidup? Wallahu a'lam. Makanya kok reko turung kok bengi tek bisa baen bengi ono lindu umar reko rubuh reko mati bisa saja terjadi. Nggih mboten? Kok reko tangi subuh tek magi urip reko iki alhamdulillah. Wis gancang ngono nang ceding wudu adu sosolung gancang ngono berangkat nang masjid. Ngoten dulur, alhamdulillah magi urip bisa baen kapan Gusti Allah lindu reko ngorok umah rubuh reko mati saat iku. Kok isuk magi bisa tangi alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu alaihi sallallahu ala Muhammad. Anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nuri
anta iksiru wa ghali, anta misbahu suduri. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ya habibi ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya muayyad ya mumajjad, ya imam al-qiblataini. Sallallahu Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Sallallahu sallallahu ala Allahumma ftah alayya futul arifin, Allahumma ansurna bihurmati, Allahumma zidna ilman nafi'a wa qalban munawwara wa fahman sahihan wa lisanan fasihan wa taqidan yaqinan birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.